Para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, wilujeng pepanggihan malih wonten ing program Resapi GKJ Margoyudan. Kita lumebet wonten ing program Resapi menika kanthi pangaken bilih pitulungan kita menika pinangkanipun saking Sang Yahweh ingkang nitahaken langit bumi saisinipun. Sirahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Yesus Kristus wonten ing kita sedaya. Amin. Saderengipun kita mirengaken saha ngraos-ngraosaken sabdanipun Gusti, semoga kita ndedonga. Duh Gusti, Rama kawula ingkang wonten ing swarga, inggih Rama kawula ingkang maha mirah. Kawula ngaturaken panuwun syukur awit berkah pangayoman paduka ingkang tansah rumentah ing gesang kawula. Temah kawula saged nglampahi gesang dumugi wekdal menika kanthi wilujeng. Wekdal menika kawula badhe mirengaken saha ngraos-ngraosaken sabda pangandika paduka. Kawula nyuwun panuntun paduka. Mugi Sang Roh Suci makarya ing manah kawula. Temah kawula saged mangertos saha kasaged nindakaken wonten ing sauruting gesang kawula. Wonten ing Sang Kristus Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, sabda pangandikanipun Gusti ing wekdal menika kula pendhetaken saking Kitab Nehemia bab 1 ayat 1 dumugi 11 nanging kula badhe nengenaken wonten ing ayat gangsal lan 6 ingkang mekaten. Unjukku dosang Yahweh Gusti Allahipun saindenging langit paduka menika Gusti Allah ingkang moho agung sarta gegirisi ingkang ngantepi ing prasetyan so ing sekat darmanipun tumrap ing tetiang ingkang sami resnani panjenenganipun sarta netepi ing pepakenipun. Mugi talingan paduka tumilingo so paningal paduka mugi nguninganono supados miyarsaaken ing pandunganipun abdi paduka ingkang kawula unjukaken wonten ing ngarsa paduka rinten lan dalu kangge para kawula paduka tiyang Israel kalayan ngakeni dosa ingkang sampun kawula lampahi dumateng paduka. Ugi kawula dalah keluarga kawula inggih sampun sami damel dosa. Mekaten pamasing pangandikanipun Gusti rahayu kita ingkang sami mirengaken migatosaken lan nindakaken wonten ing sauruting gesang kita. Haleluya. Amin. Adhedhasar sabda pangandika kala wau resapi wekdal menika kula sukani jejer ndedonga kangge bangsa lan negari. Para sedherek ingkang kinasih saking waosan ingkang sampun kita pirengaken nggih saking Nehemia bab 1 ayat gangsal dumugi 11 menika wonten sawetawis perkawis ingkang perlu sami kita gatosaken inggih menika ingkang kesepisan pandunganipun Nehemia namung kunjuk dateng Gusti Allah ingkang moho agung sarta gegirisi ingkang ngantepi ing prasetyan so ing sekadarmanipun tuwin ingkang netepi ing pepakenipun diningkang kokalih ing pandunganipun Nehemia ngunjukaken panyuwunan supados Sang Yahweh karso nampeni tuwin miyarsaaken sakareng pandonga tuwin pangakenipun. Panyuwunipun Nehemia menika ngemu teges bilih pandonganipun mboten namung kaunjukaken srana pitembungan ananging ugi srana ing lampah. Ingkang ketiga Nehemia sumedya ngesoraken diri soma panaken dirinipun minangka peranganing bangsanipun. Nehemia mboten purun nglepataken ngasanes ananging malah sumedya ngajengaken dirinipun minangka tiyang ingkang tanggel jawab tumrap sakadhaing perkawis ingkang dumadi ing bangsanipun. Ingkang kosekawan Nehemia ngunjukaken panyuwunan murih puliing bangsanipun. Berangan menika nyethakaken pamanggihipun Nehemia bilih ngrimati patunggilan ing bangsa menika sanes namung perkawis mujudaken nasionalisme
ananging ugi perkawis mbabaraken kapitadosan tuwin kautamaning gesang ing satengahing bangsa. Negari badhe tansah lestantun kesaenanipun sauger warganipun sami setya tuhu dhateng pepaganipun Gusti. Para sedherek ingkang kinasih, ing wulan Agustus menika wulan kebangsaan menika kita ugi katimbalan kangge ndongaken bangsa lan negari kita. Kados dene himne ingkang ngantepaken dirinipun timbalanipun gesangipun minangka imam srana lelados dhateng bebrayan ageng mekaten ugi kita sedaya yang pitados ing saindenging negari Indonesia menika perlu sami nelakaken kapitadosan kita srana tandang damel ing satengahing bebrayan ageng. Srana mekaten pandonganipun pasamuan sampun ngantos kalairaken ing pitembungan kemawon ananging ugi kebabar srana pandamel nyoto ingkang rinaosaken dening sesami kita. Gusti berkahi kita sedaya. Amin. Semoga kita pungkasi kembalan pepanggian menika kanthi ndedonga. Duh Gusti, kawula ngaturaken panuwun awit paduka sampun paring piwucal lumantar sabdo paduka ing dalem menika. Kasagedna kawula kados dene Nehemia ngantepi ing timbalan paduka minangka tiyang pitados saged nelakaken kapitadosan kawula srana tandang damel ing satengahing bebrayan ageng menika. Langkung-langkung ing wulan kebangsaan menika kasagedna kawula mendhet pandumen ing satengahing masyarakat kanthi nyengkuyung program-program pemerintah kanthi lampah nyata temaat kawula ing satengahing masyarakat saestu karaosaken dening sesami kawula ingkang nuwuhaken pemulihan. Kawula nyuwun berkah paduka kangge para pangarsaning bangsa kawula. Mugi paduka paring ana kawicaksanan temah saged nindakaken jejibanipun kanthi ajrih asih dumateng paduka. Bangsa lan negari kawula ugi kawula suwunaken berkah paduka supados saged nisi kamardikan peparing paduka menika kanthi leres laras kalian karso paduka. Linambaran ing asma dalem Sang Kristus Yesus kawula ndedonga. Amin. Semoga kita ngeneraken manah dhateng Gusti lan nampani berkahipun. Pangeran Yehuwa maringi berkah dhateng kita lan ngayomi kita. Pangeran Yehuwa nyunaraken cahyaning wedananipun dhateng kita lan maringi sih rahmat. Pangeran Yehuwa nungkulaken wedananipun dhateng kita lan maringi tentrem rahayu. Amin. Wilujeng ngayahi ceciban nindakaken samukawis perkawis wonten ing wulan kebangsaan menika temah menapa ingkang kita tindakaken datengaken pemulihan tumrap sesami kita ingkang betahaken. Gusti berkahi. Amin.